sopo le paling siaran ulang lah udah ngono jawab. Oh iya tak kira lah aku ora denger aku wong sing loro sopo ada ora ana anu gitu. Siaran ulang. Mati ya. Paling yo wong ngambal siaran ulang nah ngono. Wong ngambal loro iku berah kok. Akeh ha. Ada macam loro. Nah, ngambal itu kulino sholat jamaah, kulino guyub rukun gotong royong. Matilah iso gotong royong kau yuk bude. Kalau kan barang itu, mana gue ngejak kancane. Nong kene kepinu adem deh, nondur panas itu jegur ngono. Yuk langsung pegang jam melu yuk. Tek kongsinan, bengi ya iso awan sore.